kok tak rono kok kok tak mulai dhisik nek udan. Nek tak nganggo kaya ngene kepiyek walik nek mung nganggo ki. Tan. Tan dadah dadah. Mul dadah. Sing ngamel. Ayo. Di kelingine. Tan. Tan, ayo kelinci lihat eh. Halo, baru lele. Di kelinci. Kok ora jamang kok. Di kelincine. Ora satek. Pak ya. Sebelah ya kelincine ya. Eh. Ora ora. Eh. Sebelah ora.